Nggih, nggih. Nah, iki untuk nirong kan enak Ah, persenelenge cekel, persenelenge. Alon-alon Mas iki gerakan iki. Maju. Sira balik nang iki. Rumah. Iki nyekel sampure. Terus di sikile tengen ditakne. Terus digoyang ngiwa. Nengen. Terus dilumahne. Ditarik ngiwa. Terus jinjit tengen maju tengen. Kres. Kilo. Ngilo sing ngesor iki Sing alas sikile sing ngene to. sing jinjit nek ngilo sing kiwa. Nggih, siap. Lah bar niki tiduk ning ngarep dodo sing ngilo mang terus tangane tengen dilumahne. Nggih ta. Terus digoyang ngiwa, Yang iya. balik nang tengen murep, dilumahne, Tarik. puter, sikile kiwa ditarik. Tarik. Maju, persiapan sampur, iki sing kiwa nyekel sampur, balik mriko. Deng. Mak, Terus jeler. balik neh. Nyamping lho Bali. Nyamping, nggih, mecan. Nyamping, ora maju. Terus digoyang neh. Dilumahne. Ditarik ke kiri. Maju, kres, ngilo. Ki waktu kres ki sikile didapen ora, Sobat? Kesehan lho, nek pas kres niki sik panggah. Panggane mburi ya. Guri nggih. Lah pas ngilo niku sikile iki wae digeret nang ngarep, dijajar ya. tangan. Terus tidukne, tangane tengen rumah. Digoyang ngiwa, balik neh, murep, terus lumah, tarik, puter, sikile kiwa tarik. Maju kiwa, goyang niki mriko sira, lumah, dem. Wis balik neh. Aja mingar-mingur, Gong. Pate panjalan wis. Gerak kuwe wong cetok.